Kok mundur-mundur kok nek gegeblak. Monggo Budhe. Oh, tebake cilik Mas Maul lek saking mriki. Cilik ngaten. Duduk Lah iya. Mbok nek ngadeg. napa? Lah nggih bahaya. Sing apik iki sing kendang kuwi nak. Pripun? Siki Mas Rizky. Mas Rizky. Nggih. Branang. Mboten iki mboten iki. Biasanya nek tanggapan beranang niku niki mboten. Mboten ngene bahan. Yo ora pareng beranang. Anu grup rentok sangu, ora entuk sangu. Nggih. Grup kaji mboten. Ndak boleh. Iya. Wes ta. Lah niku pun tak sak akuat cilik. Kandhani. Kuwi sprit. Oh seprit. Sprit ki watu. Oh nggih. Split, Pak. Oh iya split. Wekasanmu walengku aku titip kembang mawar biru open nono minong kotonco katresnanku
sembuh gawe apik rasane hatiku. Salah, kowe ngeslot bae. Jen keroncong ya. Krasa tenan. Dilajeng nggih. Lah nggih. Aja mundur-mundur no. Aku nemu duit, Mas. Nanti hati bocah wedok rumangsaku nek piyayane Niku paket napa sanes, Bang? sing ndi? Lho. Senes niku anu gawan dekor tunjung. Oh, gawan. Nggih, wong ngono kok duit. Kula ke nek anu napa tanggal-tanggal rawan ngeten iki. Iya, tanggal tua ki mung gue pacitan rawan ya. Rawan. Padha kene ya rawan. Oh, sami. Padha. Wekasamu walengku aku titip kembang mawar biru open nono minong kotondo tresnanku. Terima kasih matur suwun. Terus Dawuh saking Pak